sing trek besok, sinten wingi sing nyon besok. Sampun lho. Lah niku nek napa? Imame batal niku pripun langkae semingine semingine. Iya, langkae batal imame setara mode. Dikode kan imam karo makmum niku kan jejer masalah. Umpamane imame sing ganti males maju, terus padha barisan niku mboten masalah. Di imam kalau imam kalau makmum niku minimal kan padha. Ane kon ganti mahal sah ngene wae. Iku ora apa-apa. Nek maju yo sae. Mbok nek maju tekan ngene wingi imam yo nek maju aja nganti ping telu perutan gantian cek. Sekali siji maju sik. Terus ki wae nututi setunggale. Men apa aja tiga gerakan berturut-turut men mboten. Nah, untuk maju selangkah tok cukup untuk bedakin ono imame penggantine ngoten iku. Ini rung laku masalah nang Mbah Taifur itu sholat Masya Allah kadang serangan terus ngerti itu ngode santri maju Mbah Taifur makmum tak jadi jamangnya serampung Mbah Taifur nangguri imam le masa kelasnya Mbah Taifur itu sholat kelingan geseng baleni kelingan anak yang nangis sih baleni kelasnya Mbah Taifur kain amplop kan baleni dewek bablas wae. Peter. Nggih. Kene kok matur bleber. Dewek niki nang donya ngibadah. Dewe pesen isine ngibadah apa perjuangan niki niate men takoni Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim mlebu Fakultas Putih Isap, dewek perjuang NU. Yo sing gandul tok wae. Dadi wong bareng mlebu Fakultas karo seneng. Dewek ya bapak ini men niate niku tok men takoni santri bahas ini mlebu swarga tanpa hisab dewek melu tanpa dihisab nek dewek ngandel kamal dewek ra cetho e salat kan ra cetho salat dewek maksiat wong salat nek ra eling Gusti Allah cara tasawuf niku maksiat salat tahajud sregep ibadah kok kek nyem ngrasa sok dewek jeneng nyembah dewek niku iki ra cetho kan lak kena wong ngantek amal ibadah Bus Fargo nggak malu dewi. Men dewi hidup-hidup niki mbalu niki kau ini kembang niki men. Hidup-hidup men tak kau ini santri Mbah Hasyim. Men tak ini santri ini Mbah Tuan Guru. Jadi yang jangan sing di muhibi niki orang lopu ya orang lopu. Jadi ngiring sih mau bisa bisa tak kali ingatan. Mau sih tak apa niku. Akhirnya dia apa? Kau ngadu ngadu yang apa tuh? Sing serkep ya sing nyembah lak dewi ngerosot. Nek serkep niku salak dewi alas kok. Gusti Allah. Yang sholat ya tetap tol takbir tekan salam ya isi kalian lono lono. Iya ini gue bilang udah semangat lah. Ya mbak murid-murid NU, murid agomo, masih cocok main takoni santri Mbah Hasyim, takoni santri Mbah Tuan Guru. Yang pun enak mas. Yang disenangi Bu Swargo tanpa isap, dewek melu tanpa disap. Mantan niku, niku tak harap-harapan dewek niku. Semangat itu nih. Karena wong kudu duwe mahabbah, kudu duwe seneng karo ulama, cinta ulama. Pematul bela-beli ora kena. Sementing Islam ora Muhammadiyah ra kan ora barang. Ya aku tak jamin remo pembiyen niku. Islam Indonesia niku jaya terasa iki mergane ana organisasi ini. Tur kabeh do mikirke wong nang Pur Jawa lah wani dapat bupati ra Islam berapa ayo hati-hati. Nah, orang ni, lah, is Kristen apa ayu? Kan ni, saya yang dari ulama berjuang entek, jadi, apa sini? Adat, wong wani akan pemimpin rasolat, wae lawan, mana Kristen? Kan ni, ini ku budaya. Pasnya ni, matur pun buat isu orang yang dari Islam, Vietnam, Filipina, Thailand, ku biar Islam mayoritas, ini ke hilang. Masjid panggil banget gue mereka ulama ini gue bahwa khusuan bahwa akhirnya kurang perjuangan alhamdulillah Indonesia itu masya Allah kemudian udah berjuang ulama ini raisin dari bupati raisin dari DPR raisin dari wakil presiden demi apa sholat demi Islam men terjaga teng Indonesia makanya alhamdulillah banget ulama Indonesia itu remikir tenuanan dari iso damai kan itu masya Allah tenang soft sing trek besok bundi. Berarti wau nek napa imami batal niku ngode nggih. Ngode. Imami ngode. Utawa suara ora paham. Batal maju ngoten niku.
kalau batal bisa ketemu. Nggih. Nggih. Umpah. Nggih. Haji. Batal tapi jalan buat. Nggih. Karena ini pesan